aku wis basah kok tambah basah ya. Oh ya sing kering. Iki. Oh. Sing ngenong lambene. Maafke lho. Sing empuk Empuk-empuk. Keringetmu. Aduh. Lho kuwi lho dilewer nang irung. Kon irung. Oh lah iya. Dagu-dagune. Nggon janggut. Bocah kok isine korban nyutrok. Lho dilewer meneh medun. Medun janggut, Mbah. Wes nggonku dhewe ndlewer kok. Lah tak lapi genti apa piye? Tak lapi genti. Terus. Hah? Aku ya sumuk iki isih prawan sing iki. Ngapa? Wes, iya. Nggih piye? Wis tau dadi manten tur suwe. Tur suwe piye maksude? Wis lawas, Mas. Oh, nggih. Titikane anu, Mas. Titikane apa? Denyut nadi. Wo. Lho, apa? Kok iso denyut nadi kok nggo titikan wong dadi manten? Oh, ning nggon tangan, Mas. Bane ngene. Piye? Ya ala. Gredeg. Kuwi nek manten. Kuwi tegese wis. Wah, wis kesuwen. Ane sing kesuwen. Aku cobane. Beda, Mas. Kok sing Mas ana sing nuwun sewu karo ngatur para penonton sing jumeneng monggo katuran lenggah. Iya. Monggo lenggah. Sing mburi men ketok. Iya. Katuran lenggah nggih, Bapak. Mergo kene iki Pak Bambang Sristyo nimbali awake dhewe iki kapisungsungake kagem para masyarakat. Iya. Dadi ora suwiji-wiji ngono ya, Mak. Nggih, monggo. Le linggo alon-alon, monggo linggo. Lah kok urung. Mengko rak ya linggo alon-alon. Engko linggo dhewe kok. Nggih. Mesake sing ngarep nek ra linggo. Seburi. Lho, tegese sing ngarep keju to ngadeg terus. Oh, bener. Iya. Nggih, katuran lenggah, Pak. Nggih, katuran lenggah monggo, nggih. Wiyagane ngadeg. Lho. Lah piye sing nuthuk gamelan nek ngadeg? Iya. Wiyagane ngadeg nutuki dagelan piye? Ben pasti ono. Isih sip kok Mas dituthuk. Denyut nadine isih apik. Sing sae sinten? Ayo. Denyut nadine sinten sing sae? Ayo kowe to, Nok. Kula. Heeh. Kudune sing duk ngono kuwi. Nek ngono aku mau piye? Redeg. Nek ngene jenengan kaya ngopo? Ngene jenengan kaya ngopo? Demok wae. Endi to iki? Nggih. Piye Mbak rasane? Nadi lho. Nadine. Nadi lho, Tin. Kok nadi? Lah iki nadi lah apa? Lah kok sing keri sing ngisor? Wah, Sing dicekel ki nadine kok sing keri ngisor. Oh, kuwi ra ana hubungane karo nadi liyane, Nok. Oh, nyambung ya. Nyambung. Dedet. Dedek-dedek aku. Nek jenengan luwih suwe lho. Nek jenengan luwih suwe. Biasa kerep olahraga kok. Olahragane ngopo? Olahragane piye? Urat nadi. Ayo karo olahraga iki ke piye ben urat nadine ben penak ben apik ngono mah lho. Push up. Set up. Ayo kuwi. Kuwi penting kuwi. Aku ya kulino olahraga ngono lho. Ngopo ngono ki? Push up. Aku ora ngejak. Lah. Lah karo jenengan ya ayo. Engko ra sehat bareng ta? Hah? Sehat bareng. Jenengan nek wis sehat to? Iya lumayan. Ora nang ngematkan ngono ngopo e? Ande mripat to. Coba. Biasa wae. Kowe apa gak sah? Nggih, niki kula ngaturaken riyen nggih niki sowan teng kene Bapak. Iya Purnawirawan Marsikal Madya Pak Bambang Sulistyo. Alon bae sing cetrok. Nggih. Iki wis ceto lho. Oh, wis cetok. Ya, selamat untuk mempelai berdua ya. Aku punya pantun ya. Boleh ya? Pantun apa? Kan ini mempelai berdua ditemukan di Citylink ya. Citylink. Citylink tuh biasanya pakai pantun-pantun gitu. Iya, barangkali tuh pilotnya itu tuh suka sama pramugari gara-gara pramugarinya sering kasih pantun ya. Oh iya. Gitu. Pantune piye? Pantune piye? Iya, aku mau kasih pantun. Sebentar ya. Dirungokke. Yo, tak rungokke. Ada dua pemuda belia ya. Sih belia. Iya. Dedet. Belia deg-deg ya. Seorang pramugari mengedipkan mata dan menarik senyuman sang pengendali kapal udara.
Durung toh. Saya ucapkan selamat datang bagi hadirin yang berbahagia. Kita doakan semoga kedua mempelai dapat hidup dengan sejahtera. Amin. Tepuk tangan untuk Mbak Elisa. Ya kuwi. Wis pantun ora? Aku ora iso. Ya rasa pantun. Lah ngopo? Ya nek aku kur peling sithik. Tapi aku mbok diwarai. Diwarai. Engko push up bae. Kok push up terus Ya lho? minimal dongake pinanganten, Mbak. Pantun kok tekan push up iki piye? Ya semoga berbahagia. Ya berbahagia. Berguna bagi keluarga dan masyarakat. Rantut runtungan kadya mimilan mie goreng. Tur paling siji aku. Mie goreng. Nek wis resmi ngene iki aja do rebutan ning dhuwur. Hah? Merga. Lah piye? Aja do rebutan ning dhuwur. Maksudnya piye? Kon piye? Tegese rak pramugari karo pilot to. Nggih. Mula ya mboko siji munggah. Aja medhun. Iya. Sekarang. Kowe ngopo kok kaya dong? Ya mbok sih. Elisa le mbayangke sing ora-ora. Mboten ya Tegese itu bareng-bareng. di atas tuh di udara. Iya, ya di udara. Jangan macem-macem. Ya iki nggone wong sekenal udara nggon aku ya lho, Mbak. Mbokku ya penerbang. Padha ning ngene iki penerbange dunteng. Aku udara. Udara. Kowe udari. Kok udari? Ah wedok. Oh iya. Harus diudari ya. Kok juga harus diudari ora? Mas Yono. Injih. Mbak Elisa. Nggih, Pak. Iki arep meneng-meneng Pak Bambang Sustyo ki ya baut ndalang lho. Wah, iya, aku dulu ya iso ngasto dadi dalang. Iya. Ning Suluknya bagus. Ning aku tetep tak pujek-pujekke ora payu. Loh, ngaten. Lah panjenengane iki wis Marskal Madya, duwite wis mengalir kok isih arep dadi dalang ki nek nanti payu adhe mangan apa? Nggih, nggih, Pak. Mula aja nganti ditungake payu wis pecinta wayang tur iso mayang ngono wae terus iso tuku gamelan tuku wayang iso nanggap wayang. Ya. Apa ora langkung prayoga nek Pak Bambang diaturi tindak ning panggung. Ya. Ora ketang sak krempyangan mbok menawa ngundang karo putrane sing wis didhawuhake. Ya, nggih Pak Bambang. Monggo Pak Bambang. Marskal Madya Bambang Sulistyo. Monggo turuk. Matur nuwun Mas Seno Nugroho. Nggih, Pak. Nggih. Le dijak salim kur Elisa ya, Tin. Oh iya lali aku. Oh, dhewe ora sewu, Pak. Net sewu niki. Bakal itu tambahan aku. Nggih. Sapa jenengmu? Tambahan donga pangestu. Kula ta, Pak? Ora, nganggo wuh jarene mau Pak Seno. Ini bunga Pak Duduwo ya. Nika bunga Pak, senajan isih berbunga-bunga. Nggih, matur nuwun Mas Seno. Nggih. Aku tak nyuwun wektu sediluk nggih. Monggo-monggo, Pak. Matur nuwun ya. Kegiatan dalu menika yang pertama itu saya salut sama Karang Taruna Sengon Karang. Ya boleh kok tepuk tangan, Bu. Tepuk tangan untuk Karang Taruna Sengon. Selama 1 minggu sebelumnya itu sudah nyiapkan tempat parkir ya, yang di kebun itu dibersihkan. Oh, kebunnya dibersihkan sampai habis. Sik ngomongmu rada dikurangi sithik. Oh, nggih. Sithik mawon nggih, Pak. Hah? Sithik mawon nggih. Oh, sithik wae. Bayarane sing gedhe. Matur nuwun. Alhamdulillah. Yang kedua, anak-anak panitia. Terus termasuk di dalamnya bekas-bekas anak buah Basarnas. Itu juga giat menyiapkan kegiatan ini untuk sebenarnya ya, untuk memberikan hiburan kepada ini masyarakat kita ya. PWKS ada, KPWS ono enggak ya ning kene ya Mas Eno? Wonten oh, ono ya. Wonten kita setunggal wonten. Terus utamanya kepada ya kagem para tangga tepalih Sengon. Mudah-mudahan tempat ini bisa melahirkan ikut membantu pemerintah
dalam rangka opo melestarikan budaya, ngopeni seniman-seniman kaya kula iya mengangkat kemiskinan. Nggih matur nuwun. Terus apa meneh? Mumpun sithik mawon. Aku tak ngundang nyaiku boleh ya? Wah, monggo. Boleh banget. Kene mah. Kene mah, ayo mah. Biasanya duet loh Pak Seno. Biasanya duet. Turun. Ayo mah. Wani ora ayo. Ora. Kerso. Nah, tinggal situ aja, Bu. Ning bengi iki Mas Eno, Lisa iki aku nek kelingan jaman isik apa ya Coco Meo ya, kerucuk itu. Gaweane cok ning pendopoku. Ya, saiki kemayune ora njamae. Dulu Tarung jagung. Yo ditinting sih. Kekarane wong akrami. Ya. Aduh, suaraku kakean pisang kepok kuning. Dadi ganjel nggih, Pak. Iya. Terus surjanku yo anyar Pak Tusio nih. Tutu bondo tutu rupa Monggo mbiyen bendina numpak pesawat ki latihan nendi ya. Ayo karo nyopir pesawat tempur. Hamong ati pawit tane kowe ngrungokke rada serius Lisa. Santai aja, santai. Terus penek ya. Hah? Terus apa gimana anu? Luput. Oh iya. Luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang. Oh, ora ketok ya? Ya wis. Aku matur nuwun kanca-kanca SMP nggodean ya. Mas Beni ya. Endi ngadeg coba? Mas Beni ndi? Mas Beni. Oh, iki kanca SMP yang paling ndugal dulu. Mas Tri Joko. Wah, mana itu? Cok nanggap aja nonton wae katane Mas Eno ya. Iki bosnya iki Mas Eno, bos Purawisata. Wong nggih, iso kolaborasi kali dangdut. Wah. Wis tekan apa ki mau? Oh. Yen angel ke langkung sing ngandani ya sapa? Modiar kan. Iki mergo surjan ku anyare Pak Tusio iki. Tan kena numbas arep
Rata ya tepuk tangan ya oleh iya tepuk tangan senajan wong sengon nembang ya iso sithik-sithik nggih Adeno yo mangga sarung jagung yo yo dados direwangi ya ah ini istri aja lirak-lirik kowe patus ya pengendangnya karo Tatin kepengin. Nggih, kula terus arep saetuke. Nggih, matur nuwun. Yang terakhir gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan kagem Gusti Bendoro Pangeran Haryo Yuda Ningrat. Nggih. Sampun rawuh, mugi berkahnya itu bukan hanya untuk kita, tapi juga untuk seluruh yang ada di sini. Amin. Amin. Matur nuwun Mas Eno. Jaga suwen ben gentenan
teruske nganti jam 10 esuk. Nggih, leres Pak. Nggih. Matur nuwun ya. Nggih. Wayangan model ngendi niku? Pun sae niku malah kula awane ora ngliwet nggih. Nggih, matur nuwun Pak Bambang. Nggih. Ya. Nggih Pak, santai mawon Pak. Nggih, Pak Bambang nggih matur sembah nuwun. Tutuk. Kaya aku. Pripun Mas? Awe nek nang omah nek bali mayang iki ya mesti langsung cipika-cipiki karo bojo. Alah tenan. Tenane Mas. Heeh, tenan. Pengen romantis. Nggih. Mbak Tatin piye nek kowe duwe bojo pilot ngono piye perasaanmu piye? Pak Bambang iki ra pilot biasa lho, pilot pesawat tempur lho. Piye? Kowe nek duwe bojo pilot, piye perasaan? Aku ora iso mbayangke pendak dino ditinggal terus. Lah ya bener aku ya rasa dibayangke. Ora ditinggal ngomeh dijak tempur terus kowe ya. Rasa dibayangke sik penting tempur. Terus. Ora usah dibayangke sing penting tempur. Lah itu Mas. Iya. Perang. Heeh, iki ana pamundutan lagu diaturake. Ya, caping gunung iki dienggo gentenan si sapa Elisa karo Tatin. Ya. Sing jenggleng si ana. Ya. Wis sepuh kon jenggleng. Nggih, mboten napa-napa Mas. Tak ndelok jenglengane nek sepuh iki kaya ngopo. Ayo tergantung lawane. Hah? Lah lawane piye iki? Lawane gamelan genjlengane kuwi. Ora macem-macem to ya ene kok. Lah aku ming tekon lho. Ayo, aku mung tekon kok entrit ngono kok ya. Ya. Elisa sik ya kena, Tatin sik ya kena. Ki saka Pak Haji Saidi. Ya. Oh, nggih Pak Saidi. Fajar Group. Heeh. Saben bengi nyawa Piye mbok dipaske? Wis tak paske ning malah merucut. Lah ya piye mong ya mau urung wayah jengleng wis mumbul. Aku sok kesusu ngono kuwi Tin. Dadi Yang- malah ra konsentrasi. Konsentrasi. Kosen ki anu. Konsen. Oh konsen ya nek kosen ki pintu-pintu barang jendela. Ayo Ya. dipaske ya. Wis wong tuwa ya. Yen Ngopo? lah? Lah aku neruske Elisa kok Oh kok kaget teruske. Wah jan aku anggere loro ngene iki mah susah. Lah ngapa piye? Ah siji rung tutuk wis diteruske. Yo. Yen mamajang mung karo janur kuning. Yo. Ayo. Ayo tosa. Waduh, duh. Piye to balik ngabani sing bener? Awake dhewe kompak lho, Sa. Ayo kowe iki salah eling ngabani. Munggah-munggah bar. Kan sing bener ya dalange. Berarti kudu manut dalange ra manut seono. Dalange marep rono ora marep rene. Tak ndelokke paseno wae lah. Heeh, aku ya ndelok wae kok. Ayo Sa. Oh, aku dhewe. Berarti Mbak Tatin jenggleng lho iki. Apa? Iki rada sip iki. Ngapa? Ngapa kok sip? Rada bahagia aku. Mergane. Kaya aku iki kaya manten anyar ya. Lah ngapa? Wah, wis iki sak radong. Aku diwarai jengleng ya. Ya, ya. Paske. Ya, ya. Nek ra pas gah lho aku. Kowe mburi wae ya. Hah? Mburi. Ya. Soalnya aku nyontoni. Nek kowe nang ngarep, Terus? aku kecontonan. Ya ta? Ya wis gek ngarep. Nang ndi kono ndi? Kene kok. Oh, tak Nang jengleng karo nandi kok nang kono. Golek nggon le rada. Rada apa? Omber. Kembang wae
gerakan musiknya lho. Dudut ki ping pindho, jenengan sik terus aku. Ah, pindho kok sik ana ping 3. Sing akeh sisan. Nggo serep. Ayo. Guna. Kecepetan Mas. Ngawur lho wong wis jengleng barang kok tetep nekat. Ambangane ora. Ya dipaske wi mau rapes yo. Ah wis tuwa kowe lho ngepaske ah. Ya karo Lisa, ya jalur Lisa pas rasa. Aku ki ngenteni kowe le mlumpat ra mlumpat. Lah aku iki kowe ndak mlumpat ki mengko suarane ra mung ngono gleng ngono tapi ono gleng klek. Lah apa wis suara? Lah mbok. Plek-plek. Gunduduk. Kok sik Elisa kok omongane kok tekan ngono. Hah? Nek Tatin mencolot piye suarane? Engko kan ora mung jengleng tapi ono jleng, blek-blek ngono wae. Biasane, tapi aku ora ngerti kuwi apa. Oh, ayo. Ayo. Terus nek kowe munine piye? Ora ono. Lah piye? Isis. Ya manut denyut nadine kok. Kembang. Kembang. Sarbi. Aja. Enggak napa? Heeh. Aja. Kalem mantenan yo. Lah kok ana. Ngono kuwi jenenge kompak. Kompak. Sempak yo ngono. Lah nek karo Lisa penak ning ngene lek karo aku ngene-ngene mau ya aku wegah. Coba dicoba karo kowe coba. Piye? Ya ngono kuwi mau kaya Lisa kuwi mau yo. Aku wegah lho nek ngene-ngene meneh. Heeh. Ditembangke sa. Bahagia aku. Ayo. Aku manut kowe lho. Kene ya iso Kok tetep maju Kok tetep maju? Kowe iki wis naluri. Ya aja nganggo maju. Hah? Aja nganggo maju. Kepiye to? Ngene wae. Eneng malah ngenengi mburi. Masa anu sa piye? Rasane ape ro kowe? Milih. Piye? Yes, karo Lisa wae. Ayo. Kene kurang menjiwai. Nek Elisa ki sok piye? Ya sa. Ngene-ngene ya. Sa. Lah dhewe obah bermasalah lho nek Lisa iki. Enggak ada yang ikut obah. Kan totalitas Iya nek kowe obah ora masalah. Lah nek aku obah iki kabeh do obah e. Oh iya kabeh iki sak pendopone ya kabeh bergetar. Anu ngrumangsani Bagor isik. Areng nek aku Bagor Bret to. Ora. Alah aku ngerti maksudmu. Ora. Saiki jenengan nembangno. Tekan ndi? Tekan kene. Panas udan. Wis ngerti, panas kok udan. Panas udan. Panas udan. Udan panas. Aling-aling capek gunung. Ya ora apa-apa karang ya mung bakul pecel lele kok nembang. Ning anu Mas do disenengi. Pecel lele anggere lelene iki gedhe-gedhe. Heeh. Le goreng ora pati garing. Heeh. Wis enak. Ates ya. Ya wis tak oi wae. Atin. Boh. Oh. Cemburu Sapa sing cemburu? Si Tatin. Cemburu karo sapa? Karo Elisa. Ah ya ora kok ya. Aku yang milih ndi? Milih aku apa milih Lisa? Cepet milih iki delok. Nek menurut penemumu kowe sebagai seorang laki-laki iki figur perempuan yang ideal itu seperti apa antara dua kuwi? Kan wong loro kan siji kuru. Siji awake ramping, sing siji lemu piye?
Inilah yang bikin kita bisa kaya ini seperti ini. Kok kaya? Iya. Sebabnya? Kurang mangan. Malah ngece. Nih. Ini Figur. Ora boros, Mas. Iki yo ngirit. Soale kur bubur. Sorry ya, Mbak. Ada. Dadi piye sedane milih sapa kae apa kae? Kae apa iki? Sing jelas. Sing jelas. Sabar to, iki dipresani wong akeh. Yo. Sing rawuh akeh. Yo. Padha ndonga pangestu, ndongake temanten. Lah muga-muga awake dhewe do dingake, aku iso kowe ro kowe. Nek milih salah siji. Salah siji. Salah siji kok retok songo. Iki lho antarane aku karo Lisa milih sapa? Bingung. Yo ora iso loro-lorone milih tetepan. Sing jelas. Aku tresno kowe. Nah, ngono. Piye? Kae kok tak apusi. Aduh. Macam mana itu mulut bisa dipegang? Hah? Untung kur mondolan. Anek liyane mondolan we. Ya gak wong lanang ya kudune iso digugu ngono lho omongane. Lambene ora mencla-mencle, milih sapa? Mau ngomong tresno, bar kuwi apa? Mas, aku pilih sing nang omah wae. Nang omah iki galak ning ora kaya iki. Iki mah galak-galak iki. Dang. Kowe Tin. Tenan? Ra ora ya Tatin golek sing. Iya, mau milih aku ya. Aku seneng kowe. Oh, enggak usah pegang. Milih kono ya kono, rasa demek-demek kene. Kok sudimen. Iki tanganku ki refleks. Refleks. Ya wis kono ya karo kono, rasa karo kene. Gawakno Tin. Pangan. Demok kono mah. Pangan wi bakor brand. Aku kan gawake tilase lisangan apa piye? Ora. Lah piye? Ora bune, ora. Anggere beras entek kok ngene ya bocah. Tobat aku. Nek milih aku ya wis nang kene rasa rono-rono. Iya, Buke. Engko aku mimik ya, Buke. Mimik apa? Ayo mimik teh apa? Teh apa kopi? Kopi pahit. Campuri ora? Ya campuri sithik-sithik. Campuri apa? Raketan. Campuri lemah. Kopi wae dicampur. Heeh. Apa? Aku ra muni lho. Lah emang iki muni apa? Do muni apa? Do muni minuman susu Endomelek. Endomelek. Wis kene mandek kene nek milih aku ya nang kene rasa rono. Iya, engko nek ngantuk bubuk lho. Lah ya nek ngantuk bubuk. Ayo apa ya kleru wah galak banget lagi. Wis ngentek awak iki. Anteng ngono anteng. Ya. Kena bacotke kowe sing dipilih kok. Mengko gentenan. Maksude. Maksudnya piye? Tegese le nembang ngono lho Tin, aja salah tampa. Oh alah, yem serwel. Apa wi? Biyen mbokmu serwel ya jenenge. Ayo sah, terus ki sah. Terus ki. Lah kowe sing dipilih lho. Kewajiban yang dipilih. Aja doiren, memang aku ki bagus, dadi nyok doiren ngono kuwi. Wis ora usah bingung to. Ya aku tak nembang. Nah, ya, aku neng Titin. Nang kono wae anteng. Oh iya, cedak ora. Matyan wadon sarata lanang inumane banyu kok sidane putihan. Lah apa? Aku banyu bening jare dicampur. Ya nek kuwi kan mengko, masa ya saiki. Oh iya, urung gawa ya. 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 Zaman di zaman
lakoni sego jago ngladeni loro ya nggih. Ya. Syukur bisa Caping gunung wis diaturake. Ya wah jan Kiai telu iso gawe horeg. Ah ya bener. Wis dhewe-dhewe nek Elisa lincah. Heeh. Nek Tatin nggo klumbrak, klumbruk. Ya ben lah ngopo? Aku milih aku ta? Iya. Aku ya ora nek elek-elek aku no. Loh, klumbrak klumbruk ki mah aku seneng e. Oh? Seneng ta? Kok iso seneng nek klumbrak klumbruk apa? Kok iso seneng? Ora aku kan protes. Oh. Nek Elisa kok kan protes. Oh, lah ya iso. Ya sah. Ora. Oh ya wis. Ngono wae ngegas. Nggih menika wonten pamundutan apa melih Pak? Napa iki iso kae pamundutan. Ya lali janjine ya ana. Ya. Tekan jam 10 ya kok. Heeh. Tekan 10 esuk e. Ora, Pak. Lah Pak Bambang mau jam 10. Wes ngebel bojoku, ra usah ngliwetno aku ngono. Lah ngapa? Ah wis nang kene wae, pepak kene. Iya. Karang gone wong ewo kok ora pepak ora. Ya seneng aku. Ayo diaturake, Mbak Ganes. Oh iya. Wah, iya jembar gone. Ayo pirang-pirang ngene. Lah Ganes, alah Ganes kan. Worotaya. Apa lek kacer kuwi? Urung-urung kok is mondolane kacer. Terangane kenceng mondol aku.
Digeret wis apa-apa nggonku ki. Halo. Weh halo. Halo, Pak. Apa? Salam sejahtera, Pak Sehono. Sejahtera, Pak sehat Seno. selalu. Salam manis, Pak Seno. Manis. Salam apa? Salam manis. Ya, wis salam manis. Mbak Sehono. Iya. Jenengan ki milih kula mawon bangane wong loro ketok ayu ning gundule benjo-benjo niki. Gundule sapa? Ayo bukan ora percaya. Bejo sekong endi. Tak urus tenan iki. Kok ditendang piye to? Hehe. Tak urus tenan iki. Tenan. Ya tenan. Oh, nah, Bejo nah, sekong endi. Lisa kowe gedawan lambe kok sajebulane. Ketoke ayu sepatu. Pak niki tenan lho, Pak. Iki jenggok iki lho dagu-dagu iki nek sing. Oh, untune sik ngisor rada piye? rada mlebu dadi sik ngarep rada Merongos. Ngomong merongos. Lambene Nek dawa. tatin piye, Nes? Tatin. Apa piye? Lambene. Hah? Rasa wedi. Ndang lambek-lambeke gundul-gundulke lagi maju wis gundul-gundulke lho kowe. apik. Apik kan? Apik. Sing apik apane? Nggon ndi? Pak, ngen kula putih ngene niki ireng. Ireng piye? Kuning kok ireng. Wah, nek ireng ora iso tak pilih. Lah apa? Nggonmu apa? Aku putih, Mbah Sehono. Oh. Putih lho. Oh, oh iya. Piye? Ngeliling to, Mbah. Wis ndang kok milih sing putih nggaling. ngono. Ora sah emosi. Karang jak bocah cilik. Bocah cilik apa? Nih, Oh, Pak Seno. Piye? Mbah Sehono gandeng kek nembe ketemu pertama mboten ngertos nek kula niku guru sejarah milenium to. Wo, lah kowe aja tok sepelekke. oh guru sejarah to. Si Ganes iki arep melu nyinden ku ya guru, Pak. Oh, berarti wis tuwa. Wah. Iki SMP ya, Mbah. Mbah, SMP iki. Mbah, Pripun, guru ki- Bu? Jadi gini loh, Nak. Iya. Yang namanya guru itu tidak Bu. harus tua. Heeh, Bu. 20 tahun lulus kuliah, 18 tahun lulus kuliah akreditasi. Percepatan ki apa sah? Akselerasi ya. Niku Akselerasi apa? Untuk jadi guru bisa. Oh, aku we rong. Ning perkara PNS apa ora aku ya negara sing Lah iya ngatur, sing Mbah. ngatur. Aku ki rong nganti sekolah we lulus kok. Biyen. Mbah. Brengose kok penceng to, Mbah? Iku apa-apa dilokke. Mau ndase benjo kuwi de brengose penceng. Hei. Iki ora kur brengos le mencek, liyane ya ana le semede. Apa? Ana le layah-layah. Masa ku. Ayo Nes, tampilke suaramu. Heeh, Nes. Iya. Nggih. Heeh. Sak kamat-kamat caos panglipur, Pak, mugi Iya. lumaraping tetembangan. Iya. Katampi kanthi sukolan renaning penggalih. Iya. Nyanyi, Mbah. Heeh, kaya dikon. Iki bocahe tuwa ning uteke cilik dadi nek Ah, iya ora Memang apa-apa. kula nganu homo sapien. Ora apa-apa. Engko tak sapih engko, heeh. nembang apa Nes? Pak. Senadyan wujude mung peksi, Pak. Oh. Oh, oh. Karepe podangkune Ayo, maksudnya. Bu. Aku Ayo, ming Bu. krungu ning ora ana judule Nah, ngisore bener. dadi saya tak apalke ngarep dhewe. Ha iku kur nyetel radio kan ora ana tulisane ya. Heeh. Podang kuwi judule Podang Kuning. Podang kuning. Podang kuning, Pak Geter. Ya. Tak geter pedang kuning ya. Aja tok sepeleke suarane apik bocah iki. Ya, ya Nes. Senadyan wujud temong peks Meong lono kucing. Saking apik Iki suarane. nyinden kok sangu gendul to, Pras? Padake gendel nok kowe. Senadyan ya Nes. senadyan wujud temong peksi Gawe yo. Lining brangto. Gele top. Apik. Bulane cilik ning ya apik ya. Apik, mbane gede gombong. Ah iya, cilik ning apik lho. Sapa gede gombong sapa? Apa-apa. Ro ngerti sing cilik-cilik kuwi sing tak senengi mung sing gede-gede. Sapa sing Gede ora nek empuk. Tur ya kur klumbrak klumbru.
Sapa to kuwi? Ayo gombong. Ayo. Kuwi malah ngapain pelukan kaya tenet habis lho. Ini ora bangka ya. Suarane apik, wonge romike gedhe mike. Ora nyempelekke lho, wingi dan cilik ning mentes lho. Halus manis merak. Napa, Pak? Apik kok. Apik apa kekancing kene mau. Sae ora apik. Sabar. Ati. Pinggir aku ki arek ndelok lho. Ayo delok ya Wang Loro. Tertarik si Bren. Piye? Milih cilik loro apa gede siji? Nek cilik ki nek tanjak penak banget jajal tanjak nek iso. Tanjak daerah dong, tanjak ki tembung tari. Tari. Tanjake piye aku ora Biyen nek ngajari Bu Agnes. Bu Agnes ki ning isi mbiyen aku kan pripat. Oh, mripat. Bu Agnes ki sapa? Bu Agnes ki nganu. Tasih to, Pak? Heh? Tasih to. Tak kentel jasmu lho. Sapa ya? Dadi Agnes niki lho, Pak. Napa rencana? Kowe ki muridé bojoku to? Lho nggih, bingek gek jamane. Bingek. Iya. Biasane bingek barang. Ambok deknu. Oh nganu ndikek gek jamane nganu Bu Agnes tesih enom. Nek saniki ra pun tuwa. Wis. Arep tak ijolke kok kamu ngono. Iya. Halus. Halus. Aku asma. Halo. Halus manis merati. Suwengku. Mah kocak ekspresine. Nong goleki si podang uneng. Sinden kok karo nyekeli lemper to kowe? Iki menghayati Aku lho, ora nyekel lemper. Si bodang kuning. Lah kok kuwi ngene iki wae iki ngopo to Kuwi iki? iki ben kuat Mbok suarane. cobi dicek tesih duk mboten, Pak. Modar ora. Apik. Ketoke cilik kok ngene kok Pripun? wis los. Kok Maksudnya les piye to? Mas pripun to, Mbak? Tegese los. Pripun? Aliran darah lancar ngono. Ora do macem-macem. Kula rongdong lho, Mbak. Eh? Kula rongdong. Aku yo agek sinau kok. Iba bunga hatiku. Wah, nyenengke tenan. Ane ya rasane Suarane cekak ning gregele tiba bunga ing atiku. Ayo kae sik nongko blonyo kae ora ngono kuwi. Sabar. Apa sih? Wong ku yo Apa sih? Halo pantunan. Apa sih? Apa lho? Apa sih Sihono? Ayo, lah jenengmu sih ana ta? Oke. Apa sih? Lah yo bener. Bener dasare ya. Mbak Sehat. Sudah rungon. Celoke kae, kupinge krungu ora? Halo. Sini, Mbak. Sini. Oke. Ndang, moro. Ayo. Sirek, Mbak, sirek. Sirek niku teman keteni iki lho. Oh lanang. Nggih. Marep mriko sirek mriki. Aku ning kono kok marep rono. Nyiriki sapa ya? Nyanding bis. Waduh, kaget. Cilike serondal-serondal wae. Oh. Kaya tuyul. Nyanding bisa dadi Serondol. tombo Nek ditayop kalih simbah mengke nggih, Mbah. Oke. Ayo, Kan, iki Mbah. Mbak Siono. Si. Ganes iki nek kon joget pintere ra jamak-jamak. Iya, coba tayubke. Ya. Kula pun tahu ngerti kok soalé. Wis, Pak. Nggih pun Nendi? pas teng pasar. Mang kula blantik.
Ora kowe rak tos blonjo to kae. Nah. Ora gampang nesu tok. Mboten Bocah kok kaya lombok. Mriki, Mbah. Cilik. Mriki, Mbah. Ya, Kok cah. kuru to, Mbah? Alah wong kowe yo entek kok. Ngomong. Lah mlo dadekke siji ben lemu. Esuk awan ning omah wis ora rasan. Keluyuran golek sing tak sayang. Dadah Pak Seno. Iki dalang ning suarane kok. Kowe ndak digoleki mbokmu oke mulih. Jane aku ndek ide malahan kuwi apa Ganes kuwi nganggo jarik sing iso dibiyakno lho Din. Dadi nek diangkat iki iso ombo. Niki saged ombo niki, Pak. Heeh. Kula kan biyak ngono.
Ora, aku maksudnya Lah piye? jarike. Lah nggih jarike dibiyan. Anak kuwi cepet dinyanakke ya ora ombo-ombo. Ane sapa? Cilik jarike cilik to. Iya. Maksudnya di model jarike ngono kuwi lho. Boleh. Dadi nek dibukane karo nggo joget iki iso ombo jangkae. Ben iso lincah. Heeh. Nggonamu sesuk dibiyak. Iya. Nggonamu Mbah. Biyakan nggonamu iso ta kuwi? Engko to Tin. Ki jarike lho. Engko. Iki. Aku ki lali Lali piye? Lali biyak. Ora nganggo Ora nganggo apa? Ora nganggo cathok. Cathok. Ka. Cathok ikat pinggang. Oh, bahasa Indonesiane ikat pinggang. Iya. Oke. Tengah apa pinggir? Lah manut. Ya, saya sing tengah. Ah, iki saiki genti sik tatine mau siapa Elisa wis nembang. Iya. Tatine genti. Lali janjine iki pamunduran saka Pak sapa jenenge? Pak Haji Saidi. Oh nggih. Fajar Group. Iya. Nah, wis pokoke lali jane bangsa lali wong kowe ya ora krungu kok lho. Terus. Aku iso. Heh? Ya, bawane. Ya. Terserah bawane apa. Bawane enten saking ngene Pak Geter. Oh iya, heeh. Sing leng ngarang ro aku kae ya Ter ya. Heeh. Dina Minggu kang tak anti Ngapa Mbah? Melu ngampet. Tina muni Toto-toto tangane ke atas. Ora iki. Oh iya. Rasa. Ora tuh. Tak kira nek nganggo amin ngono. Rasa ke atas iki cendhek tangane kok. Yo. Anane pijersa
sumuk tenan ya? Hah? Sumuk mbah aku dilapi mbah. Tak lapane. Kuwi lho tisune. Ayo golek juga tisu kuwi mesake tatin ayo dilapi. Iki lho. Kuwi lho. Sing basah ono ora? Lah aku wis basah kok tambah basah ya. Oh ya sing kering. Iki. Oh. Sing ngenong lambene. Maafke lho. Sing empuk Empok-empok. Keringetmu. Aduh. Lho kuwi lho dilewek Gon nang irung. pipi, gon irung. Oh lah iya. Dagune. Gon janggut. Bocah kok isine korban nyutrok. Lho dilewer meneh medun. Medon janggut, Mbah. Wes nggonku dhewe ndlewer kok. Lah tak lapi genti apa piye? Tak lapi genti. Terus. Hah? Aku ya sumuk. Lah iya tak lapi ya? Heeh. Tenan ya? Aja nggo bagor. Lah, nggo tisu. lah iki tisu. Endi sing teles sing endi? Do merem to. Lah ya ben meruh lah. Isin aku. Gak dilapi. Enggak endi? Gon bathuk kuwi apa medun? Kon bathuk. Ini bathuk, terus irung. Wong dilewer ngono kok. Lah? Gon cangkem ya ketoke kemringet ngono kok. Nganu tamploke saisune wae. Gon kene lho, ki kene ditutupi, kene. Gon kene lho. Terus kene. Kene ki. Nah. Iya setan kok sawe. Apa wong wis urip kok kaya mayit. Ngono kuwi carane. Kok njok meneng wae lah ngapa? Hah? Wah, langsung artis to, Mbah, kandhane kok. Fotose di-upload Instagram. Senengen. Kowe ya ompong jebule. Saya semrowok. Matur nuwun ya wis ngelapi. Iki urung rampung. Kok ora krungu disumpeli ya. Mangga. Jan-jane. Matur sembah nuwun. Nah. Tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya Ranggana magawi gelari rawang Petruk kanthong golong Ndara Kartomarma ya ana ngarepe pepunden ana ngareping piyayi kowe malang kerik sampeyan degir iki ajeng napa mundurke kowe yen kowe ora gelem mundur tak bondo tak krincung sikilmu gedhe lak pateni Petruk lah sampeyan tekariku niku niate wis ora apik kok dadak kula tata krama arep kula tata krama ning nyatane sampeyan niate wis ora becik mesti ora urung bakal dadi pasulayan tinimbang kula dadak tumindak utawa ngetokke tata krama unggah-ungguh kula kalih piyayi nek piyayine wis ora ngerti tata krama karo Petruk gunane apa lho tegese wani karo Kartomarma sing tak wedeni apamu wis tak niati tekan kene Ndara Kartomarma nek pancen Sun Prabu Mandula gawe gedhe perkara iki Petruk sago tinimbangane Petruk bali adi kula Bambang Sret ora sida daup karo Endang Loro Temon gedene kula nyumurupi patine adi kula Bambang Sret luwung Petruk mati teng mriki bagus yen ngono wani karo Kartomarma apamu sing tak wedeni Petruk aku wong loro ora wedi ambek wong lima Petruk niku nek bacut wani ngenten iki aja kok di krubut wong loro, krubut wong telu, papat, lima, Petruk ora bakal wedi. Kurawa maju 100 bareng, ora bakal tak tinggal loncat. Ura-uraban suaramu. Wani marang aku tak tinjung akhirat nyawamu. Kene merganing patimu Petruk, mang maju rasa dadak kok kan gunung tanpa guna.
Sampeyan apa kula sing tekaning pati enten papan mriki? Ngaten mawon. Tinimbangane nantang suarane kemewat kaya ngregem jimat kaya wani ndlat besi abang. Kaya wani mecah besi grigen nek ora dadi nyatane kendara dene tani karwanmu, kendara dene katane Sotama. Kula ladeni, Ndara. Rigel retro parang Rewangi karo Bendoro mati taning Sotama parang Waduh mati ayo. Sing anda sapa? Tanda meneh gong. Oke. Ora tekan lho. Setan Dewarit gede banget men. Pinggir. Dah, kuih telur lagi lah Jawa.
Kulawa bubal mawon ora iso kilukup jalan tujal lebut bucuk. Ndara Durma ganti dacal kepala nyoto. Aja gleleng pacamu gembelo silahmu Pedro. Nek kene ketemu karo Cenopati ning Cenopati pendekal saka negara Kestina ya kuwi Halya Durma ganti. Rasah kok kan cangkem. Wah cangkemmu kuwi. Kowe pengelan pati dureke cangkem-cangkem sampean mriki butuh napa? Nglablak kowe. Nyo. Lho. Maksud lu. Sampean mriki ajeng nglablak kowe. Nyo. Timbang sampean mengke sumbar nek tak ajar malah isin. Sing dadi nyatane nyo. Wedi marep aku tak mungkur nyo. Milih awake Petruk. Petruk cilik loro gedhe sambat meguru karo kowe 20 taun. Waduh, gleleng tenan cah iki. Mboten perkara gleleng ning sing dadi nyatane. Yo. Bukteke apa piye? Sampeyan ngantem kula ngrasake lara, kula meguru karo kowe 20 taun. Tanganku wis kondang, tangan tengen iki jalatan. Tangan kiwa opname. Iya. Sing dadi nyatane nyo. Mati jeneng aku. Nyo tibano modal kowe. Iso. Ya wis. Semplok kowe. Sing semplok apane? Bajigul. Lah apa-apa to? Kena ora apa-apa ngene kok. Yo, mati kowe. Ambyal kowe. Muri. Nggo gaman. Wah, pamer tenan iki. Ngece karo aku. Bacok modal. Iya. Lho. Kok nggawa cantolan korden gengkulmu melocot. Iki jenenge celulut. Celulit. Mate jeneng aku. Ya, modal. Oh iya. Ha iki lek kula ora kedaduk lemah. Ora perkara tok bacok. Wah, gleleng tenan. Penjang. Lah ku nyilih nggone cah klithih iki. Ya. Mate wae. Wah. Berarti klithih iki gaweanmu. Wah, celewet. Cucuk botol. Ya. Kok ijo anggul. Lah apa-apa ora apa-apa. Cananane pokoke ditoke. Tumbaknya mati modal edian lah apa-apa ora apa-apa. Pedro ngopo? Aku izin bilang-bilang begaman wis ana sing tuwa ning awakmu ya saiki kowe genti mbaleso. Maleso. Aku lah bakal wegah dibales. Durma ganti nganti kala-kala ponokan Petro disialke ning surat kabar bilang bebalang ning nganti kala-kala ponokan wo asal derajat. Baru biar kinar tak buang wayang anyar nek ora tak buang skenario ne kaya ngono pepete nggone wong sugih kok ora wae. Ayo
Khususon ilarohi Kiseno Nugroho bin Ki Suparman Al-Fatihah. Amin. Matur sembah nuwun. Ya, nek wis